balik bisa kumpul kaya do ing une jaran keluarga besar saking Bandung Masih iki wingi karaokean disugeti lho. Heeh, saiki macak kalem. Heeh, iki wis live lho, iki live malah ra joget. Wingi karaokeane joget. Oh, masih malu. Masih malu, masih siang, Mas. Masih kelihatan. Lah niki mboten HE. Sing HE sinten? Oh, derek. Oh, derek. Pakde. Pripun iki Pakde? Haus. Sapa, Mas? Monggo Pakde. Pakde sapa? Ojo lali pawang mono nimas janji-janjimu lali toh aku kang setya satungo tangan tening ngante sakeling aku matekan iki to musik to. Biar oleh monggo gajah monggo ayo boten apa-apa monggo ayo lho Pak De apa usah nangis sajrone atiku sliramu nalika sliramu ninggalku nanti Mas Yongki apa sliramu ra krasa aku padha sambat karo sapa Widono teni ing pojok ing tresno palong nangka bebasane bebasan omong katon kesliramu wae ibunya mintanya nanti pas pembukaan aja Mas. Okay. Ya kalau biasanya kalau pembukaan itu memang enak gitu loh kalau pembukaan itu. Itu sudah diatur. Oh iya. Pokoknya oke dah. Alfiado. Apa nih? Alfian campur sari. Alfian campur sari pimpinan Mas Agus. Termasuk Bu Duwi iki ya los kok Mas nek nyawer, rasa kuwatir. Alah, Bu ngeten iki nggih 150-an, Bu. MC-ne 150. Ayo. Aja lali pangalengku. Janji-janjimu
Nuwun kula nuwun sedherek atus rawuh sugeng siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun matur nuwun sedherek atus rawuh sugeng siang dumateng sepuh sepuh alim ulama, ugi dumateng keluarga besar Bapak Ngadiman, ugi Ibu Dwi Hastuti, ugi dumateng keluarga besar rombongan pisan Bapak Samudi almarhum, ugi Ibu Sugiem. Ugi ngaturaken sugeng rawuh sugeng dumateng sepuh alim ulama, ugi dumateng Bapak RT, Bapak RW, ugi para tamu ngaturaken sugeng rawuh sugeng siang. Sholawat ugi salam kula aturaken dumateng junjungan besar Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanthi berkahipun kita saged ngempal wonten granipun Bapak Ngadiman ugi Ibu Dwi Hastuti. Haparing donga restu dumateng temanten kekalih inggih menika Mas Dadang ugi Mbak Mega. Mugi-mugi keluarga sakinah mawaddah warahmah dipun paringi putra putri ingkang soleh lan solehah. Amin amin ya rabbal alamin. Inggih kula cetakan campur sari Albian nggih dipun pinangkani bapak kula Kang Mas Agung sakit Nata Cilodong nggih Mas nggih. Nggih haparing klipur dumateng keluarga besar Bapak Ngadiman ugi Ibu ugi dumateng para tamu. Langsung kemawon tepangaken setunggal monggo setunggal Widyawati saking campur sari Albian. Campur sari ini wong duwe gawe. Semoga juga saking palangan monggo diajeng Evani Ratna Sari. Jauh. Diasto mike anu Dedek. Nggih Kang Mas. Pripun Ya. kabare? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sehat. Selahir batin. Oh, nggih ya kudu ngono penyanyi ki ya kaya ngono kuwi. Iyalah. Heeh. Walaupun jere rada luruh. Gak apa-apa kurukan daging. Nggih, Widyawati ingkang angka kalih saking tlatah Depok semua jengkal saged pangan monggo diajeng Widya. Yuk tembang pambuka kalian campur sari Albian. Ugi hari ini juga live streaming kalian Serah Foto Cijantung. Ugi matur thank terima kasih ke audio sistem Albian matur sembah nuwun nggih Mas. Isa mageler iki apa larang ki sone? Nek larang sesuk ora sidone kan. Yuk semoga tembang pambuka kalian campur sari Albian. Campur sari ini wong duwe gawe. Sumangga. Albian. Selamat saya tinggal
prayogane ditata salat sunahe Aja sembrono iku perintah agama. Ana dene jane mangsa dela sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen apa parang bisa munggah suwarga Biar musik jo. Ayo yo. Campur sari. Tinggal kata monggo Bu Aja sehat selalu
saking Kalimantan nggih. Gubuk Asmara bablaske Gubuk Asmara. Oke. Nggih. Permintaan dari Kalimantan. YouTube live streamnya. Oh, matur sembah nuwun keluarga besar saking Kalimantan. Nggih. HE. Oh, Alhamdulillah, muga barkah ya Bu. Pokoknya berkah selalu, sehat selalu keluarga besar saking Kalimantan. Lah ya. Mbak Intan, matur sembah nuwun sawerane. Anu mengke nggih ajeng kring nggih mboten napa-napa. Lah ya iki sawer iki dongane le fasih ya tok. Monggo lanjut. Nggih. Sabda pandita Gubuk Asmara untuk Kalimantan. Pulau Borneo. Mana seragamnya ayo. Mbak Intan dari Kalimantan. Nanti ditunggu lagunya lagi ya Mbak Intan. Oke. Jakatan sajroning atin dapat saya sakin aku kowe dadi karemo marang leret ning Gubuk Asmara. Matur nuwun Mas Yongki, Mbak Ratna. Oh nggih, Mbak Intan matur sembah nuwun, nanti ditunggu lagi Mbak Intan nggih. Albion Musik.
jabol ora ketemu ada klinciko aja beda aku terus balik yang semarang klinciko anak kandang. Niki saking keluarga besar Sragen. Makane. Lah nggih, anu mboten sing kepenak. Biasane Sragen ki HE niku langsung ser kok ya. Tenang ae Mas. Wong Sragen itu. Mau pemanasan riyen. Wong Sragen ki gede tanggung jawab. Ayo lanjut. Lajapulane grosa-grosa Wakasane mota-mate rakate akeh aku dhewe lang kebanteng alatian campur rasane wong ndring gawe Albian campur sari. ketemu terus aku nyang Jakarta Albian cok jabol ora ketemu aduh klinciko aja beda aku terus balik anyang Semarang klinciko bos ana kandang kita HE mboten HE ini metu ora ngono to karepe. Ya enten pokoke tenang wae, aman. Lajapulane grosak-grosak kepuro nafsu awak kasane montang mate ragate akeh aku dhewe kang kebanding Ya. So, monggo Bapak. Dino minggu sing tak tunggu kowe
srengenge ono kene aku kowe tak SMS padha ireng momah tak jiwal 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 ala jiwal lali janjine kandhane alasane Bapak sinten, paring asma bapak sinten? Oh dari Bandung. Niki Pak sing ngersake lali jadine. Oh niki, mboten HE riyen, Pak. HE mboten. Oh nggih. Nah, niku masuk. Niki lak penak ya, Mas. Nggih. Niki dilebetke. Janjane kowe nek ati. Agak-agakmu saja. Geyol, ala geyol, geyol. Empu jeru masuk. Dino minggu sing tak tuku. Kowe ngajak. Ning tawang manggung. Nganti lingsir srengenge. Ono kene. Mangkel aku mongko yen kepadha ireng momah tak jiwal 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 ala jiwal Lali janjine kandhane alasane Dedek Sas niki bablase ireng manis nggih. Oh ireng manis niki bablaske ireng manis. Tasih keluarga Oh besar saking tasih nggih, niki Bandung. mangke HE malih nggih. Nggih, piye Mas? Janjane kowe nek kelakatmu sajak ngopi sari atiku sojono kowe gandeng karo penyanyi liya Albian Musik. Monggo keluarga Sragen. Disugeti Pak De. Mana ini Sragennya? Ayo. monggo tuane besar Sragen Bandung.
Monggo Sragen Bandung Jogja. Ayo Mas, masuk Mas. Yen kelingan lakonku jamane nalika pamulangan aku duwe kanca putri rakyat ayu langit lan batine tetap tresno lahir batin Nah, niki sing kagungan nanti ora Mas. Nah, pundi niki? Ngunjuk, nembe ngunjuk. Oh, nembe ngunjuk. Nggih. Niki keluarga saking Sragen. Intinya keluarga Sragen tapi bertempat tinggal di Bandung. Om Bandung, lah niki terus sing HE sinten Kang Mas? Makai BRT Lene kan. aku bar Oke. luhur. Oh nggih. Ya monggo dilanjut ye. Mang Celera, Dah. perpisahan dipaksa. Penabuhe kaya gardo madang kabeh. Ayo Mas. Baji, ayo baji. Mak banyak. Oh,
yen ora ana sliramu. Sugeng siapa sumilire angin tansah tutut kalbu rasa kang tampat hagawi dadaku lewat tembang angan muga bisa dadi tombo kangen iki nandang uyang rina wengi. Lewat tembang kangen aku titip tresno apa pancen sliramu wis ora tresno. Lewat tembang kangen aku titip sayang tresnaku mring sliramu ora bisa ilang. Apa pancen bisa ngerti satenane aku mung tansah setia ngenteni baline endah manis esamu lewat tembang kangen iki wujud katresnanku. Nggih Pak Bayan. Pak Bayan sampun nggih. Bapak Putri. Bapak Supri. Neng ngendi konku goleki apa tapote mung Joget Dede, ayo. ketemu tempo nadyan ado tak parani mung nuruti karepe ngati. Ayo Rasa iki ketemu ngomongin apa ninggalake aku koyo sinandal atiku nutumitis nelesi pipiku. Ayo masih Ean pancen wis ora tresno ya kondo sing prasaja monggo aja gawe gelo ati aku ora bakal duweni. Ayo lho, Nduk. Niki sing bagian HE sinten ya Mas? HE iki nandi nggih? Lho iya sing jenenge HE kuwi ndi to Mas? HE. Jajal celukan to Mas? HE Pak Putri karo Pak Panji ki ndi nggih? Endi? Jatahe HE. Ayo. Ditunggu iki lho jatah HE iki. Perwakilan berarti. Gur aku tok. Ya berarti dari sampean mencontohkan dulu ya Mas ya. Oke. Kaya ngene lakonku pingin ngopo dadak kamu yen pancen ditinggalake
Wes Mbak ya. Sama-sama jomblo Nek loh penyanyi Mas. yo ngono kuwi yo penyanyi yo. Ayo masih. Manis sedep kowe pancen manis tambah manis yen ora seneng lames yen mesem manise oleh madu kaya bisa kantongku aja nempel karo tiang kaya apa wae. Sesak mlebu. Masukin Mas Fikri. Iya. Manis sedek kowe pancen manis tambah manis yen ora seneng lames yen mesem
beres mula bis botol beres mula bis botol beres mula bis botol beres Biar campur sari. Pak Haji Pak E goyang nih Pak E bebarengan rokan cane lila anak bawa angga mulia di negara papat maju papat diulang-ulang lagi mesti rampunge olo bis botol beres olo bis botol beres olo bis botol beres olo bis botol beres Pak E yang di pojok ayo Pak E Pak E goyang ayo bebarengan rokan cane lila anak bawa angga mulia di negara papat maju papat diulang-ulang lagi mesti enggal rampunge olo bis botol beres olo bis botol beres olo bis botol beres olo bis botol beres Niki bablas kenapa niki? Cek cek.
Oke. Apa kabar Mas? Matur suwun. Sampun Bu. Monggo mriki Bapak Jim. Haji Suwarno. Jim. Panggilan Bapak Yudianto. Pak Yudianto. Ayo Mas, kincing miring. Ayo Mas, kincing miring. Miring-miringitan. Lancera kuning dadi rebutan Mas, akijing mireng ayo Mas, akijing mireng blarati sampirke omahe cedhak arang ngampirke Mas, akijing mireng Mas, akijing mireng pring jaga radio ora jengking ora jero. Dari mana datangnya bintang? Dari langit turun ke sawah. Dari mana datangnya Bos bakso cinta? Malang. Dari mata turun ke hati Mas. Kipiye Mas, kipiye pipun sigarane. Ayo bangun rumah tanggane. Mas, akijing mireng Ayo, Pak Mas, Bos. akijing mireng mireng etan luwih penak mireng olon Mas, akijing mireng Mas, akijing mireng mireng olon luwih penak ngetan ngulon. Dari mana datangnya cinta? Dari mata turun ke hati. Dari mana datangnya cinta? Dari mata turun ke hati Mas. Jangono Mas. Ojo ngono siji loro telu papat lima enam pitu Mas. Akijing mireng ayo Mas, akijing mireng 8 7 6 5 4 3 2 Mas, jangono Mas. Ojo ngono jarak disamperke mae cedhak ra ngampirke. Bapak Haji pripun? Napa malih Pak Haji?
Serampat minangkani pamuduta, juragane baso. Ame-ame belalang kupu-kupu, siang makan nasi kalau malam minum susu. Susu prawan diombe tambah waras, susu rondo ngantekke bondo. Monggo Paji.
sayana atiku sang sayana tra nasranane sono pikat kepolo ning bandha. Lagunya apa? Lagunya apa? Lagunya apa? Ayo, Oh, Menawe Raja. ayo joget yo. Manu ingan toh, manu ingan toh. Ayo joget yo. Ayo joget Dede, kayak aku ya Mas. Yen lewat Aku kelingan kuku kae, biyen aku leren. Nangis cakak abang tulisan, karena abang aku isih rawan. janane kok asmara biyen kae takno ando matresno Makasih ya Adik. tanpa bantal tanpa kloso abot-abot